Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya wali Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada para sunan-sunan, kepada para wali Allah, kepada para leluhur-leluhur kita, kepada para damyang-damyang desa Dukuh Jati, dumateng simbah-simbah kita yang sudah meninggalkan kita, kami sampaikan salam katresnan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anak keturunan kita yang sudah lahir maupun yang belum dilahirkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صلاة من الله وألف السلام على المصطفى أحمد شريف المقام
Monggo sereng-sereng. صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام سلام سلام تمسك الختام عليكم أهي بابنا يا كرام وما ذكره أنسنا في ظلام ونور الهنا بين هذا الأنام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Maka min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda ila yaumiddin, amma ba'ud. Hadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, para nyai, para ustadz ustadzah, para sepuh bini sepuh dusun Dukuh Jati, kecamatan Pangkah, Kabupaten Tegal, ingkang tansah kaula ta'dhimi. Wabil khusus dumateng guru kaula panjenenganipun Romo Ki Haji Ali Nubhan, ugi Al Ustadz Taufikur Rahman, ugi para alim lan para kiai lintunipun ingkang boten saged kula sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat ta'zim kula dumateng para alim. Ingkang kula mulyakaken sahibul bait wa sahibul hajat, Bapak Sumidi kalian Ibu Warina Sumidi weton Kamis, Warina weton Sabtu. Benar? Berarti lagi apa lu tukang petung? Rebo apa rebo? Lamun rebo teh ngarepe. Misal Lamun Sumidi berarti Tarmidi. Kau mening Jumat D. apa ke? Lamun D berarti gedi Darmidi. Lamun apa mening? Senin Semon R ngarepe R. Ramidi. Ramidi. Wis kepenak nemen wong Jawa gemen tak kaya wetok mburine Midi, wetone Senin Ramidi. Mburine Midi, wetone Rebo Tarmidi. Kamis Sumidi, Jumat Darmidi, Minggu Karmidi.
Midi ngarepe K. Kowe biasane lamun weton Kemis pernahe wonge meneng. Wonge meneng anteng biasane sing luwi galak sing weton Sabtu. Temenan kaya kowe bener. Ya sing ora ya ora. Ugi sekeluarga besar Bapak Samidi, Bapak Sumidi, anakipun Mbak Nova, Oviana Dewi, kali Mbak Ajeng Rahmah. Anak Sal, ayo kok. Rafael durung kawin, anaknya Pak Sumidi ayo. Kayak nyong ta wis duwe bojo, Vel. Antum kan dorong, kecuali nyong pan bojo loro. Pun ugi ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Bapak Fajar Fauzi Hakim, ugi tokoh masyarakat, tokoh agama RT 3 RW 2 Karang Taruna Banser, kalian warga, ugi panitia dapur. Kudu disebutna ki ana tulisane soalnya. Siji wong lamun wong duwe gawe pasti sing paling kesel wong sing sinoman. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel. Iya sinoman kena kiri bocah saiki sing kesel sing rewang. Ugi sedayonipun para jamaah, para bapak, para ibu, para hadirin wal hadirat sing gering sing gembrot, muslimin muslimat sing sugi sing melarat, tak tokana wong semene kabeh muga-muga utange pudhat Allahumma. Amin kenceng nemen. Berarti bener jare wong tua geminan awangsalan kayak kiye. Wedhus gembel kalungan kopat utange rembel ora podat maning wedhus gembel kalungan kopat utange rembel sing lanang ming. Maning wangsalan maning wedhus gembel kalungan kopat utange rembel sing lanang ken. Wis utange ora pudhat lanange minggat bar kowe kendhat wis tutuplah sekarat kita. Tapi senajan sampai jam saniki utange pirang-pirang tekamene insyaallah awake waras awake. Udan barat payungan kelara senajan melarat sing penting sing kepenak aja waras sing ana nadane waras kaya ulang. Udan barat payungan kelara senajan melarat sing penting waras awak bergas tur trengginas matane awas barange. Semangat temen ya. Bisa. Tapi barang waras, barang ditagi mendreng pala umpetan ya anak kayak gimana? Nandur menggreng nang pelataran ditagi mendreng malah
Udan barat ning pinggir sumur dadi wong mlarat seumur. Ki ngaji karo nyong emang awal ana wong salane ndah ora ngantuk. Gunung Slamet ngolang alih sirahe mumet wetenge tulung acak lemburan ngeli jajan bewi sentek. Nyong sing dadi kiai pan dikon mangan sarung. Etak badhe kena isine sarung nyong kon ngletak sarung. Gunung Slamet ditutupi koran sirahe mumet mikire anak kompor murup genine pan setor motor laka. Wis kaliwat tanggal selawe dep kolektor nelponi. Wis kesel kaya ngurip sengsara terus. Nanging berhubung antara foto karo asline sejen nang foto raine nyong kaya Gus Samsudin. Miki barang nyong mene yen sing ngomong yakin kayane kaya Surya Paloh kaya tapi jare bojone nyong ki mirip Jamal Mirdad. Dadi bener tae kucing rasa coklat. Kula niku mau disebutaken dening Gusti Taufikur Rahman niku aran panggilane Paang. Memang dua aran sing saking abohe kula niku Farhan Abdillah. Mung bae terkenal ning wilayah Tegal, Pangkah Tarub, sakitare iki arane Mas Paang. Bisane soalnya sing arane Farhan nang desane nyong Adiwernakana ana loro siji nyong sing wonge lemu gondrong sing kelorone bakul manuk. Adu-adu ana wong Jatinegara maring luming serpan goleti manuk takono karo Bawon Darwate Sumirah ya mangkat la haula wala. Dan nyong sawulan nggih September Maulid Nabi full keliling-keliling desa. Sing arane Yusumira bisa mangkat terus. Saya menduga Yusumira kowe emang fans beratnya nyong. Niku takon Assalamualaikum Bu derek tanglet griyane. Lagi cerita dijawab. Derek tanglet griyane Mas Farhan teng pundi nggih? Berhubung sing terkenal nyong tutukna omahe nyong, tek kamar omahe nyong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam maring nyong. Pripun, Mbak? Niki Mas Farhan nggih? Nggih, Pak. Kula Mas Farhan. Pripun, Pak? Mas Farhan manuke esih. Nggih, esih. Tuli gacor ora Mas Farhan? Gacor nemen. Sing arane manuk gacor kowe gak lesuk pencolot-pencolot Mas Farhan yo gak lesuk jedil-jedil dhewek kok yo kaya kowe. Jebule ngoleti Farhan bakul manuk, mulai tak ganti aran sing arane Farhan tak ganti Paang. Mula penting jeneng niku penting ning kita berjanji sampun ngendikan kaya kiye. Wa sammihi idza wadadi Muhammadan li annahu satuhmadu uqba. Nyawa berjanji Allah apa wa sholli alaih. Allah apa wa sholli alaih. Bisa menjawab Allah. Wong sing arane maca berjanji nang Duku Jati awit muludan tanggal 1 nganti tanggal 12 mulut tuduk maca berjanji Senenan, Rebonan, Kemisan, Jumatan, Sabtunan, Mingguan, Fatayat Muslimat ya macane berjanji. Bagjane Yusuf Mirah nganti maca berjanji bi kaya maca mantra.
nganti maca bisa kayak kiye wa ba'du faqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muthalib wa ismu sayyibatu hamidat khamidatus sallallahu saniyah Ibni Hasim wa ismu Abdul Manaf ya wong aran maca berjanji lho kaya maca mantra wong kita berjanji sing asal arane Ikdul Jawahir sing nerangna tentang sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi kudu ngerti sejarah awit lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad dumugi sedane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi diterangaken teng kita berjanji bahwa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika sampun diparingi jeneng awit saka kandungane Ibu Siti Aminah. Jadi beda antara Nabiullah Muhammad karo dewek wong Jawa. Lamun wong Jawa tembeke lahir latan diarani, lamun Kanjeng Nabi Muhammad awit saka kandungane wis diparingi jeneng aran Muhammad wasammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu uqbah. Berarti sing bedakna wong sing mulia atau Nabi Muhammad karo dewek sing biasa kayak kue. Lamun wong Jawa tembe lahir lanang jegluk darani mau weton kemis arane Sumidi, jebluk lahir weton Sabtu arane Warinah. Kue lamun wong Jawa sing lahir nang dure Tampah, gemendekun bayi lamun lahir nang dure Tampah dukun bayi maca Bismillahirrahmanirrahim gebyuk mana madhep ngetan, gebyuk mana madhep ngulon, gebyuk mana madhep ngalor, gebyuk mana madhep ngidul. Barang wis gede wis tuwa ya mangap-ngapto katane orang ngetan orang ngulon no. Kowe jaman kemien, lamun jaman generasine bocah kiye arane Gen Z, generasi Z, tontongane TikTok. Kuku ke bocah cilik saiki. Lajeng Nabiullah Muhammad niku dijenengi awit saka kandungane Ibu Aminah sing duwe lanang arane Sayyid. Ngacung sing bisa jawab lanange atawa suamine Ibu Aminah tak nggen sarung karo duit 50.000. Sponsorship langsung dari Bapak Sumidi. Ya jenengan mriki. Niki sponsorship dari bumbu rempah-rempah Bapak Sumidi. Salam, iya kan salam pan rempah-rempah. Lah rempah-rempah salam oh. Mriki Ibu, monggo. Nyuwun mikrofon setunggal, Mbak. Mau apa? Berdiri mau napa-napa? Mboten ya nggih kula lenggah nggih. Ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Namanya Ibu Anti Noviana. Ibu Anti. Curhat dong Mas. Primen? Curhat dong Mas kayak gue. Ngomong curhat dong Mas. Ini tembean anak konsep kayak gini ya. Pun bagi-bagi sarung pertanyaan. Serap apa Sumidi ya. Suamine Ibu Aminah arane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah duwe bapak arane Sayyid Abdullah bapane Abdullah namine Abdul Muthalib. Abdul Muthalib nggih niki sarunge. Matur suwun. Niki artone. Nggih matur suwun. Matur suwun nggih Pak. Nggih Mbun. Gantian kok, anggere karo ngacer menyo nganti rampung duit tak bagi-bagi. Sponsorship dari salamnya Bapak Sumidi. Oke nggawe kata-kata. Pimen. Salam Bapak Sumidi, deril salam-salaman kayak Real salam-salaman oke. Bun, bahwa sing arane Ibu Aminah duwe suami arane Sayyid Abdullah. Kayak pertanyaan maning lamun Nabi Adam duwe bojo arane Siti. Kowe tak gampang kok. Kowe gampang. Lamun bojone Nabi Ibrahim arane Siti Hajar kowe gampang.
Lamun bojone Nabi Musa ngacung. Ya jenengan kudu ngomong mriki. Monggo. Pinarak teng mriki. Ya ndak mikir bojone Nabi Musa siapa ya? Ana sing waton ngangkut ora apa-apa. Monggo, monggo Ibu. Monggo, kula badhe. Assalamualaikum Ibu. Nggih mikrofon sayang, nggih. Remek disayang. Namine Ibu sinten? Ibu Sumiati. Oh, weton Kemis. Nggih, Kemis. Ibu Sumiati bojone Nabi Musa arane Siti Masito. kirang tepat. Kirang tepat. Dewi Masito. Kirang tepat sanes Masito. Ana maning, kok dikumpulna Bu kalebu tak bagi-bagikna. Ana maning Siti Hajar. Siti Hajar kirang tepat. Pur. Ya maju, jenengan meneh wani maju ngotak bagi-bagi. Nganti loro ora bisa jawab ngotak. Polna bar kowe nganti on. Pinarang teng mriki. Ibu taksi teng mriki riyen Ibu Sumina. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Namine sinten? Kula namine Bu Marsina. Ibu Marsina. Ibu Marsina bojone Nabi Musa namine sinten? Siti Sarah. Siti Sarah bojone Nabi Ibrahim kurang tepat. Durung ana sing bisa ya. Durung ana sing bisa ya. Pur nyerah berarti geseng. Tapi tetep tak badhe kena. Bojone Nabi Musa arane Ibu Musa. Bapak Lurah bojone arane Ibu. Lah kok niki colek duit. Bapak RT bojone arane Ibu. Bapak RW bojone arane Ibu. Berarti lamun Bapak Musa bojone arane Ibu. Pun kita pada kena. Nih setunggal mboten napa-napa. Artone ora kepengin. Iya. Ngot. Nggih, mangke ngaos malih. Tapi ya duduk kowe bojone Nabi Musa arane Ibu Jafuro. Lho ora ngacung. Rezeki itu bukan kepada orang yang banyak pengetahuan, tapi rezeki datang itu orang yang mau mengambil kesempatan. Kon pan pinter kaya ngapa tapi dasare ora gelem nukut kesempatan, ora gelem kerja, ya ora panuli rezeki. Betul? Lamun nanjuk nang Duko Jati Ibu Sapuro terkenal arane Sapuro. Berarti sing arane Sapuro bojone Nabi Musa. Mulai ngajine. Pujian puji syukur sing ora bakal pernah luntur kita haturkan kehadirat Allah ingkang Maha Ghafur. Yang mana Allah mencintai hambanya yang bersyukur apalagi bertafakur marang Quran senang tadabur. Tapi Gusti Allah benci maring hambane sing kufur apa maning takabur. Sawise dine nikmat umahe tingkat mobile mengkilat istrinya cantik memikat ora cukup siji yang nganti papat. Umahe taya magrong-magrong keramike melong-melong bojone ya moblong. Tapi puasa karo sembayangnya senengane pada bolong-bolong. Umay dur-dur kayak kapal mabur bendera Cina umay dur ditinggal lunga. Pindhonipun selawat salam mugi kita atur dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kelawan selawat salam kula dhateng Kanjeng Nabi Muhammad angsal sapatipun saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, dados sing namine ajaran agama Islam niku adalah ajaran yang diperuntukkan untuk seluruh manusia.
Ini yang membedakan antara ajaran Islam kali ajaran-ajaran sadurunge agama bahwasanya ajaran agama sadurunge agama Islam niku hanya ditunjukkan untuk satu kaumnya saja. Contoh Nabi Musa ya kanggo umat tok arane kaum Yahudi atau Bani kasebut teng Al-Qur'an wa ataina Musal kitab wa ja'alna hudan li bani Israil, bahwa ajaranipun Nabiullah Musa niku hanya untuk kepada Bani Beda kali ajaran agama Islam yang disampaikan dari Allah melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad lanjut kepada kita semua, tidak hanya untuk orang Arab tok, tidak hanya untuk Bani Ismail tok, tapi wong Jawa, wong Doko Jati ya berhak oleh ajaranipun agama Islam sing dibakta dening Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi kasebut teng Al-Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, bahwa ajaran agama Islam itu ditunjukkan kepada semua menungsa sing ana ning jero muka bumi niki mila kedah dipilih rasul atau nabi sing paling sempurna di antara para nabi lan terbaik di antara para menungsa, yaitu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Kanjeng Nabi Muhammad niku duweni gelar Rasulullah, yaiku utusane Kanjeng Nabi Muhammad lahir teng wulan ora ngacung. Mene ngacung ya, maju ya. Berdiri Mas, nggak apa-apa Mas, ini Mas. Nah, namanya siapa? Muhammad Faris Maulana. Madep mengarep aja madep nyong. Muhammad Faris Maulana. Bapaknya arane siapa? Selamat. Bapak Slamet aja Slamet tok. Bapak Slamet. Ibune Ibu Deni. Deni, berarti Slamet karo Deni. Bapak Slamet karo Ibu Deni dua anak arane Muhammad Faris Maulana. Saiki sing pitakonan wulan Maulid Nabi Muhammad niku lahir teng bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal wulan kaping pira? Sangat. Bulan Rabiul Awal wulan kaping pira? Pertama. Ya salah. Sangat. Tiga. Ya di kumpulan isit. Lenggah sampai lenggah. Bulan Rabiul Awal bulan kaping sangat. Ya sampean. Mana? Iya. Ya, ndak jejer mana? Sing nom-nom mau bumi iki sing tua-tua ampun. Ya. Geser Mas, aja prek-prek wadon maning. Nah, mic-nya dikasih ke mbaknya. Mbak, namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Dinda Yu Pratiwi. Ibu Mbak Dinda. Mbak Dinda saiki kelas pira, Mbak? Kelas 9. Oh, kelas 9. Bulan Rabiul Awal itu bulan keberapa? Ketiga. Bener ya wis. Berarti bulan Rabiul Awal niku bulan yang ketiga. Nah, bener. Ya tuwite. Nggak sampean ngene nisit. Pun jenengan pinarak malih. Pengen tulis duit? Bulan Rabiul Awal bulan kaping 3 bisa nek lenggah ora apa-apa Mas, lenggah Mas.
karo roh kena ngaji. Bisane kok Rabiul Awal kok bisa ngerti wulan Rabiul Awal sampean bisa keder. Supados kula takon maning wulan kaping pira ora keder, jenengan kudu ngapalaken rumus-rumus ngapalaken wulan Komariah. Rumusnya kayak kiye. Ben gampang. Muharram Safar, Rabiul Awal, Rabiul, Jumadil Ula, Jumadil, Rajab, Syaban, Ramadan, Dzulqa'dah, lamun dirumus diapalna rumusnya insyaallah gampang. Rumusnya kayak kiye. Musororo juju rosya dul musororo juju rosya dul melu aja mangap tuh melu ngomong maksudnya ndak apa aja sing umur 70 mendur jadi ngomong melu nyong memang iri ngomong rada cengap tapi sampe aja melu emang gayane nyong kayak kowe ngapal nang wulan Komariah musororo juju rosya yakin sing bikin mangkap-mangkap itu kapalnya dul-dul tok. Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jumadil Ula Jumadil Rajab Syaban Ramadan Sau Dzulqa'dah karo Dzul Mas Miki apalan Miki musororo juju rosya dul coba Mas yo tak keselem menika jeneng kene yakin melune wis yo melune bae wis musororo juju rosya jujul musororo jujul rosya musororo jujul rosya berarti wulan Rabiul Awal wulan kaping telu ya kon ngaji maning lajeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam priben dat orang yang maksudnya wayangan engkau telat maning ya wis jam 11 kurang 15 menit ana wayang santrine dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut dadi menungsa sing paling istimewa duweni gelar yaiku Rasulullah. Kasebut teng Al-Qur'an bahwa Nabi Muhammad lamun disebut namane tang jroning Al-Qur'an pasti dibarengi karo pangkate yaiku Rasulullah. Kasebut teng Al-Qur'an Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Kateng ayat lain maka Muhammadun aba ahadim mirrijalikum walakin Rasulullah. Berarti Gusti Allah deklarasi langsung sing namine Muhammad teng sebut teng Al-Qur'an niku yaiku duweni pangkat Rasulullah. Mila Nabi Muhammad dadi menungsa sing paling terhormat di antara para nabi. Bukti nyata Nabi Muhammad niku adalah menungsa sing paling sempurna atau paling mulia atau terhormat di antara para nabi. Allah lamun ngundang Nabi Muhammad atau nimbali Kanjeng Nabi Muhammad ora pernah nganggo arane tapi nganggo pangkate. Itu menunjukkan lamun wong sing diundang dudu arane tapi pangkate adalah orang yang terhormat. Allah nimbali marang Nabi Adam, ya Adam
uskun anta wa zaujuka fil jannah. He Adam, undang arane tok. Ngundang Nabi Nuh, ya Nuh, he Nuh. Ngundang Nabi Musa, ya Musa. Tapi rikalane ngundang Nabi-Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang nganggo arane tapi nganggo pangkate. Itu menunjukkan bahwa Nabi Muhammad adalah nabi sing paling terhormat. Ya ayyuhan nabi, he nabine nyong. Rikalane Nabi Muhammad kepanggih langsung teng Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj. Allah nimbali Nabi Muhammad orang nganggo arane, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Itu menunjukkan lamun wong sing didundang pangkate adalah orang yang terhormat. Contoh Pak Lurah tuku jate arane Pak Fajar, paling ora teka meneng undang sampean Pak Lurah, monggo Pak Lurah, monggo Lur. Berarti sing didundang Pak Fajar pangkate lurah berarti adalah orang yang sing didundang lo kene ya lurah meneh atene mendi jar ora mungkin. Yakin kaya ora tumen ente jare ora mungkin. Itu menunjukkan bahwa Pak Lurah Fajar adalah orang yang contoh wis nyong teka meneh koprot-koprot muran teka meneh maring jenengan paling ora dih kiyaine teka wis dadi teka lo kene ya mendihan wis ngerti arane Farhan mendiang ya ora mungkin. Itu menunjukkan bahwa wong sing didundang pangkate adalah orang yang terhormat. Napa malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi diundang langsung dening Gusti Allah, ditimbali langsung dening Gusti Allah. Langsung Gusti Allah deklarasi bahwa Nabiullah Muhammad adalah menungsa sing terhormat. Lah napa apa sing dikarepaken dening Nabi Muhammad dateng kula panjenengan sami, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Anggene Kanjeng Nabi nyempurnakaken akhlakul napa malih interpretasi daripada akhlakul karimah di dalam bingkai kebangsaan Republik Indonesia yang kita kenal dengan Pancasila. Napa niku Pancasila? Sila pertama adalah ngacung. Ya. Sing pertama kiye? Netong, mike Mbak. Iya, apa ya? Namanya siapa? Razak Ahmad. Rasid, Razak Ahmad. Razak Ahmad. Kudu Raswid. Itu ya. Bukan Raswid, suki beras suki. Rasid. Razak Ahmad. Iya, maksudnya mantakon. Pancasila. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Kesatuan Indonesia. Ulangi. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatannya dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wih, tepuk tangan buat Raswid, Rasid. Sekarang Mas Paang mau tanya lagi. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan. Bahwa sesungguhnya Kok ora tulis duit ngomong. Pembukaan. Bahwa sesungguhnya apa? Yang ora hafal. Pun Mas Rasid. Oke. Tangan-tangannya tengeno. Iya. Pun. Alim, iya. Yuk kondisi Mas Rasid, jangan ntar dulu. Mas Rasid kalau dapat uang sarung dan uang entak masukin sak ya. Dapat uang sama sarung, uangnya mau buat apa? Gak tahu. Gak tahu. Top up FF. Ya ampun, pun.
Pertanyaan selanjutnya, ngenteng nasarung ya Sal, ngobrol ke wayangan. Yang punya hajat atau sing duwe gawe kiye arane bapak. Kon iya ki pertama men ki. Apik men soalen sih majing kamera. Assalamualaikum. Paring aja Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Yusuf Ramadan. Siapa? Aja ketik oh. Nung dur panggung. Besok maning lamun ngaji karo Mas Faang adus nisi ta jeng. Perkenalkan nama saya Yusuf Ramadan. Yusuf Anggomik Mas Ramadan. Nah, yang tuan hajat arane Bapak Sumi. Pertanyaannya duduk gue. Pertanyaannya, siapa nama anak pertamanya Bapak Sumidi? Siapa ya? Oh, iya di situ bangun di situ aku. Ajeng. Tova. Nah, ya namanya Tova. Namanya Mbak Nova. Mbak Nova. Ya wis ji Ya ora. pedawan ora wayangan-wayangan kene. On iki ditampil. Oke. Kan nemen bagi-bagi. Kok wayangan maning ya? Bagi-bagine ya. On wayangan Mas Mbak. Mas Pasan ndi? Dados Kanjeng Nabi Muhammad niku dadi menungsa sing sempurna, sempurnane menungsa. Lajeng apa sing dikarepaken yaiku akhlakul karimah. Kaya dene tembang, yuk disiapna ora apa-apa Mas. Kaya tembang macapat. Gantian, ente wis pinter ibu-ibune. Nadian sele moni tak. Loh. Mangap. Nadian sele Popo biung kaki nini sedulur miang sanak kalamun muruk tan becik nora pantes yen den uta dadi jare pitutur macapat senajan bapak ibumu niku wong ora bener senajan bencoleng maling tapi ora pantes yen den nuto atawa ora pantes nek ditiru. Monggo Mas wayangan Mas, apa lagune? Napa? Dados Kanjeng Nabi Muhammad sing den karepaken Kanjeng Nabi Muhammad marang umat niku yaiku akhlakul karimah atawa ungguh andap asor sopan. Mila niku berasal dari rukun iman lan rukun Islam akan menghasilkan ihsan atau kebagusan. Rukun iman yang pertama apa? Pak
Makanya ngileng tangannya nyari ngacung. Ya Mas. Taruh beres-beres wayang. Niki Andi mikir aku. Namine sinten? Perkenalkan, nama saya Muhammad Arlan Maulana. Muhammad Arlan Maulana. Rukun iman yang pertama, Iman kepada Allah. iman kepada Allah. Rukun iman yang kedua, Iman kepada malaikat-malaikat Allah. iman yang ketiga, Iman kepada kitab-kitab Allah. iman yang keempat, Iman kepada rasul-rasul Allah. iman yang kelima, Iman kepada hari akhir. iman yang keenam. Iman kepada qada dan qadar. Oleh hadiah sponsorship dari Bapak Sumidi sampun. Damping nggih. Gari loro engko ning wayangan. Yuk, Mas. Hasil.